Para sutresna budaya basa Jawi sugeng pepanggihan malih kaliyan Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Cerita Cekak. Anggitanipun Endah S. Widya kanthi irah-irahan lakon pungkasan. Mulih glidik sawise nindakake salat asar, aku leren sinambi mbukak laptop. Mergane lagi ana deadline naskah cerita cekak kanthi sumber cerita lagune Caknan kang sesirah 12ku. Aku banjur nyetel lagune Caknan lirih-lirih. Keprungu sadu nanging krasa miris ing ati. Aku wiwit ngetik alon-alon. Ora krasa azan maghrib wis ngumandhang saka masjid kulon omahku. Allahu Akbar, Sawise maghriban nuli dak terusake olehku nulis. Dret dret. HP ing cedhak laptopku makbyar. Gagi tak buka. Aplikasi ijo jebul ana notif chat saka adiku. Mbak, bojomu nang ngawi karo wong wedok mandeg nanggone kancaku. Mak teratap atiku. Mas Radit kumat meneh. Gusti lagi wae bener. Sedhela kok ya kegodha waranda ndi meneh. Kagawa rasa gelo uga penasaran. Ora nganggo suwe aku nuli nelpon adikku mau. Dadi ngene, Mbak. Wong wedok kuwi jenenge Wati. Dheweke simpenane bojone kancaku. Lah kok malah nglabrak. Lah ya aneh to. Terus tembunge ro bojomu kuwi ya ngopo ya, Mbak? Mosok kancaku weruh bareng unek-unekke kancaku, dheweke mlebu mobile terus joke dijeblakake memburi. Padahal bojomu nyopir. Kudune yen wong wedok baik-baik kan pekewo to, Mbak. Lah kuwi kaya wis akrab. Selak ora sronto telepon dak pateni. Banjur tak coba nelpon sisianku. Nanging bola-bali ora diangkat. Aku sangsaya kemropok nuli tak kirimi pesan. Suwe tak anteni ora ana balesan. Atiku sangsaya ora kepenak. Tak coba meneh kirim pesan. Wusanane isih rapat sayang. Balesane bojoku kanthi ditambahi foto wong lanang katon lagi ngobrol ing ngarepe sing dijupuk gambar mau. Pikirku wong kang dak tresnani wis ora jujur meneh. Aku nuli video call nanging ora diangkat. Jane akhir-akhir iki aku pancen wis duwe firasat yen Mas Radit sisihanku nyimpen Wadi. Tanpa mikir dawa aku nyaut kontak kendaraan. Gagi mlayu metu. Langit mendung ndadekake rasaku tambah sumruweng. Gas tak penyak alon-alon. Sedalan-dalan aku wiwit kelingan yen kancaku nate cerita menawa Mas Radit kerep parkir kendaraan ana ing resto duweke wong wadon kang digawa sisianku mau. Kandhane kancaku mau banjur tak gathuk-gathukake. Kok ya cocok. Udakara 15 menitan aku wis tekan ngarep resto. Tanpa mlebu platarane, aku takon marang tukang parkire babagan Wati. Kang jarene owner resto steak iku. Sawuse entuk andharan saka tukang parkire, aku mandeg sedhela. Saperlu chatting takon marang adikku maneh. Siti adikku mau banjur menehi alamat
wong tuwane Wati uga nomer kontake Wati. Cekaking carita, aku kasil nemokake omahe wong tuwane Wati. Rencanaku arep sowan lan matur bab anake sing lunga karo sisianku. Nanging dak wurungake. Mergane aku kepengin nyelidiki luwih jero. Janjane tenanan ana hubungan apa ora. Wusanane aku banjur puter walik mulih. Rasa penasaranku ora bisa tak bendung. Wati tak tilpun nanging ora diangkat. Tak chat ora diwaca. Sak dalan-dalan aku mikir, wong wadon kaya apa to ya? Lunga karo bojone wong saka awan tekan bengi, gek ditelepon ora diangkat. Wis genah, ora beres. Ora sronto selak tekan omah. Gas nuli tak pancal rada banter. Tumeka ing omah, aku wiwit nyecer chatting marang Mas Radit. Gandeng ora dibales, aku uga chat marang Wati. Tanpa diwales, chatku dak gawe pedes, ngobongake sirah, kemropok, panas, lara ati dadi siji. Lagi wae arep ndudul nomere Mas Radit, dumadakan mak bedunduk, sisianku mbuka lawang, banjur kondo. Rene sik, aku arep ngomong kae ana Bu Wati, ben klarifikasi kedadean sabenere. Aku wis ayem bojoku mulih. Nanging atiku kempritik mergane si Wati uga digawa. Gandeng wis ngomong arep klarifikasi, emosiku dak pekak. Si Wati wiwit ngomong kang intine ora trima yen diunekake wong wadon ora bener. Dheweke uga ngomong yen ora ana hubungan apa-apa karo Mas Radit. Kabeh mung hubungan bisnis. Wajar to, Mbak, yen aku ngunekake sampean wong wadon ora bener. Apa ya bener yen wong wedok lunga saka awan tekan wengi, wong loro tok banjur lendet-lendet. Istri mana yang tidak sakit hati? Wangsulanku tanpa bisa diselani. Wis. Kabeh iki aku sing salah. Jenengan ora perlu ngomong akeh-akeh. Aku ngaku salah. Aku wis kadung wirang. Aku dak lunga. Wis. Apa sing dadi panjalukmu dak turuti. Yen arep gugato. Mas Radit nimpali. Oh, jenengan isih duwe wirang to. Nanging yen lunga karo wedokan terus mirang-mirangake keluarga, wirang ora. Wangsulanku sinis. Wis, saiki rasah kakean omong. Wis dak putusake. Aku wis ora cocok karo jenengan. Aku dak lunga. Ora biasane Mas Radit nyebut jenengan karo aku. Kok lagi saiki ngomong ora cocok? Selama 22 tahun Brian iki apa kabar? Wong yo selama ini kita baik-baik saja. Lah kok mung gara-gara omonganku sing pancen ana nyatane kok jenengan langsung mutusake. Aku ora bisa nerusake tetembunganku. Rasane gurungku kaya disumpeli gombal. Kandhane Mas Radit kanggoku aneh banget. Lagi wae ora ana masalah. Hubungane apik-apik wae. Lah mung merga wong wedok sing lagi dikenal kok langsung mutusake ninggalake keluarga. Wong lanang apa kuwi? Wis, ora usah kakean tembung. Awake dhewe cukup tekan semene, ujare Mas Radit. Aku ora ngajab arep pisah, Mas. Yang bisa jenengane rumah tangga ki yo tekan kaken-kaken ninen-ninen. Nanging yen pancen keputusanmu arep pisah karo aku mung merga perempuan ini, ya monggo. Aku manut.
Aku ya wis ora betah kok gawe lara bola-bali. Sing baku, aku ora duwe wektu kanggo nggugat. Aku njaluk tulung urusana ben cepet. Kandhaku kanthi tetek. Senajan atiku lara lan ora trima, nanging aku kudu tetek. Kudu bakoh. Wis puluh-puluh bejaku. Aku kudu nglakoni lelakon kaya mangkene. Wis yen pancen jodohku tekan semene, ben cukup bisa kanggo cerita lan kaca benggala kanggo anak putu. Brayan kuwi ora kena menangi dhewe. Kudu jujur, kudu ana komunikasi dua arah supaya ora ndadekake salah paham. Klaten 30 April 2020. Karipta dening Endah S. Widya. Hariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang nomor 3 tanggal 21 Juni 2000 selangkung ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos sanesipun. Matur nuwun.